Dewi menika bekti dumateng wali songo lan sekathahipun para nabi lan bekteni bumi Acita Sukti bumi ingkang dipun tebih Adisita bumi kang dipunambah srentene kalune lan bekteni inggih menika Tara Sukti punika sumber penghasilanipun Adisita sakwarga lan ambujengi anggenipun tetoro kacoran sak cekapun kadamel anyekapi anggenipun amrujengi anggenipun bubak wiji rasa sejati pramila sedaya sareng amrujengi mugi Gusti Allah semaringono wangsulan digorajeng dumateng Adisita sakwarga awit dinten kuluwan saengga selangkung saged manggih katentreman saha kalujengan merakit asum dahar sekul sukti ulam rasa sari menika bekti dahar dumateng leluhur kita Kanjeng Nabi kita Muhammad dengan Ibnu Rasul ketamna sagarwa putra sekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali musuripun kang wayah baginda kasan-kusan lan bekti dahar dumateng inggih menika Sang Hyang Ning, Sang Hyang Nang, Sang Hyang Tunggal Raden Kumojo Mudewi Ratih wekdal dalu menika wahyu katentreman dipun suwun inggih menika Adisita sakwarga anggenipun bubak wiji rasa sejati Gusti Allah kamurkan kawasa saged ngridhoi napa ingkang dados ajaganipun Adisita lan angsala idinipun ingkang sang-sang bekteni asum dahar kula nyuwun dolan pangapunten dumateng sedherek sepuh sami katuran pinanggah ingkang saturan anggenipun rakit menika sekul punang sak judo kadamel lanjumuaken menika wiji rasa jati kadumuaken dumateng titin jelasan menika si Agus anggenipun badhe nglampahi bebrayan pramila dipun wijini sekul punang sak judo sageta anggenipun badhe nglampahi bebrayan sageta ayem tentem jenjem permanem ting puno saking kudroncana nyelakno karayon kalujengan punakit kolong menika kadamel mlujengi sabadipun Adisita sedaya sageta gumulung imanipun rinten kelawan dalu anggenipun manembang dikonten desa kalit dening dinten mriki inggih mlujenga sak sapa parane sak panenten tilemipun sageta tinebina saking kudroncana nyelakaken kalujengan ping kalihipun menika wadana cakepti cikal bakal ingkang bakal desa kalit kenjeng kagem nyangka cikal bakal panjang pekaranipun Adisita mriki ingkang bakal rin saha Adisita sakwarga ingkang bakal kitulan nyosi sanak daneng sapesapun kang manggon kiblat sekawan kangsar ingkang wonten tengah pramus dipun danyang dipun bekteni dipun suni sang panduwa rajeng dumateng Adisita sakwarga awit dinten minggu ketuan ngantos saengga sampun sageta tinebina saking kudroncana nyelakno karayon kalujengan lan anggenipun rakit menika mecal dalem malih bekti dumateng Srasuti dikut banyu sumber sangre dumateng malaikat Jibril Mikail Israfil Israil kemudian dumateng yang Baginda Ilyas Baginda Kitir Baginda Iman untuk dimana dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga pramila dipun